Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyok ya. Dadi lak yo kono rombongane to. Penting aku gawa gombal kok tak kunjungi kan wis bar. Nggih. Monggo diaturaken podang kuning dados. Yuk. Esuk awaning omah wis ora krasan. Ini nak Anggolek sing tak sayang. ya ya. Mubeng-mubeng midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awak nganti
jogetane jan luar biasa Mbak Eka. Nggih, biasa luar. Iya. Niki Sik tak selani dhisik. isih Bar iki sampean persiapan ngendang iki Bojo lagune loro. Gelo. Oh, mboten. Oh, Kula nggih. kinten bojo loro. Apa? Mboten. Mboten. boten gelo. Nggih. Aku kudu nang bojo loro ae kok. Aku ya iya kok ya. Nggih. Ning gelo kok Mas. Iya. Nggih. Niki enten sing ngersake tambal ban dhisik. Ayo. Nggih. Alhamdulillah. Coba Nduk nong karo ayo bir berdua bir. Ayo kaya apa. Nggih, pamundhut diaturake bar iki Mbak Eka meneh. Ya. Nggih. Kok awake dhewe spesial ya, Duk ya. Apa? Aku pamer bojo, awakmu Bojo loro. ulah tenane. Piye to? Oh kuwi siji yang duwe urung to lho. Oh iya ya. Kok wis aku guru bojone loro. Ayo omongno to keluarga ageng kene mbok menawa golek mantu sing iso menek kambil. Lah golek mantu. Aku lho. Awakmu kaya tremos ki iso menek kambil. Lah kambil jeglok tak tumpaki iso. Ya malah kaya Lah kan menek kambil ya Pak ya. Ini bolong kabeh iki. Iki Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Cipto. Pak Kasidi iki. aku apal siji karo Pak De kae. Sama. Dilamin kae. Apal lah. Syukur jeplak ae ora. Iki lho reng enek loro iki lho. Ayo. Nggih, niki Mbak Birgita kali Mbak Wino. Nggih. Kak, ngene iki. Aku ngerti. Kawibawan wis kecekel. Heeh, piye? Nuwun sewu. Mbak Birgita, Mbak Birgita. Heeh, Lah terus. enek Mbak Wino, Mbak Wino. Heeh. Awakmu budal kabeh mesti abjung. Weh, tremos, tremos, tremos. Ora kok mau enek sing siji mau ora. Rodok Apa? rodok mendukung aku. Apa? Aku teko nggon bakul-bakul mau ngene. Gentone liwat ngono. Coba kowe ning tengah kono. Ning Mbak, tengah. aku dengi krungu ceret-ceret ngono ora gur ngono tok. Sing ngrasani sapa? Sing ngomong sapa? Ceret ngono aku dengi krungu. Ngawur. Asline cepuk blewah. Ngono. Kowe ning tengah coba diapet Mbak Birgita karo Mbak Mbak Minong. Minong. Coba Mbak Birgita nyuwun sewu Mbak Birgita. Ya. Diapet. Oh, diapet. Iki mbok kapakne to, Kak? Lho kowe iki jare Mbak Birgita karo Mbak Minong cantik. Apa ora seneng nek di ngonoke? Ya seneng, Kak. Piye? Tapi ya kuduku matai dengkule. Ya mbok. Lah kowe dipepet ngono kok rumah saku rada ndredeg-ndredeg. Lho, Kak, aku kancane Kang Lamin kae dadi iso kugur cawang tok. Mepet tenan ya bingung. Kowe dipepet kok rumah saku enek muni maktus ngono apa, Mang? Kuwi mau tremosku kecer sithik. Lu ini omong apa? Nih. Gue kagak ngerti Nah, omongan kapok lu. we. Iki saka Omong Jakarta apa? iki. Soalnya gue tuh anak Jaksel. Jakarta Kidul. Selatan ya ampun. Bahasa Jawane lek kidul. Layak tadi dienggo-enggoan ada tibo. Tiba itu apa? Tibo itu artinya glundung. Bayo, glundung. Seto, saya perlu tahu harus ngendi to Jaksel bayo iki. Kan Jakarta Kidul. Soalnya bayo. Oh, mulanya tadi kan ya tiba dienggo-enggoan. Ya, tadi numpak bis. Numpak bis ya, kamu tadi sangu teh gendul ya. Teh ya, teh gendul. Ucapan untuk warga masyarakat Wates apa Mbak Birgita? Nggih, mugi-mugi sugeng dalu Bapak Ibu. Sehat sedaya nggih. Ya, penontonnya kuwata Pak tibake sampai tekan kono ya Allah. Pirang-pirang toh? Nggih, Pak. Nggih. Penontonnya pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Mugi-mugi bibar niki mengke acara teng mriki nggih gilir gematon. Nggih. Nggih, Amin. ndredeg donga nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kathah rezekinipun nggih to, ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Gemah ripah loh Jinawi. Ketot tentrem tur kerto raharja. Tumak minah. Terus ono coroko. Toto sawala. Ben lengkap ya, Mas. Mbak Pak Wino. Winong. Iya. Ucapan selamat dulu. Kalau saya Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya. Iya, cekak iya Ya nek. supaya endang-endang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Wates jenangan. Saya butuh didoain. Nah, Monggo. Dungane apa? Doain, nah, saya kan kemarin toh Pak habis patah hati toh. Ya itu didoain semoga saya ndang itu ngono lho Pak. Amin lho, rasa ado-ado. Amin. Iki jomblo iki gareng. Masa ngono?
Pean. Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing meneng. Siapa contohnya? Goreng. Iya. Iki ya jomblo iki. Enggak mau. Kowe iki aja mandang ngono, gorin iki tak pawakane lemu. Iki angel golekane iki. Lemu ngene iki angel golekane. Ndak tapi ya anu iki koyo apa yo modele. Anu iki lho. Alah kowe nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memenak tor. Tunggu padha. Gampang karo gorin iki. Bahagia. Jan koyo peng janan. Ora kita reh bonsai kok ya Rem ya. Ya. Iya. Menungso mbok padane. Ya iso ngomongan gor karo aku tok. Lek ngundang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Anu aku teko pondok anu ibu Mimi ngono. Mimi tenan? Tak gawake. Oh, tak gawake banyu tajen ndek iki. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono? Ya diombe to, Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajenku to. Ketoke kaki yen ora nyinden iki nyusoni goreng. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus, Mas. Ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin. Ki senengane. Lah Malah tombo luka kuwi. Yo diaturake malah garapi lambung goreng. rada sakit lambung. Mbak Winong wonten. Tambal ban ya. Monggo. Maka langsung kemawon jajos. Yuk, jadul.